tinangkel sipolan saban-saban ada anti Prabowo kakak kabare dia sambil semelo kan ngomong nyapomo merkencong waru doyong omah gedhong magrong adiku suwan kula kayangan benten kalian padatan hatiku awit menika dereng diwancinipun kula sowan wonten ing palenggan wonten dawuh timbalan menapa hatiku Kakang Narada inggih pepakpong merkencong waru doyong sauntara penak nonggon mungguh ana dampar kepatihan Kakang Narada Bathara Indra Kanjeng Rama kemulung mangesuaken dawuh kula ngaturaken sembah bekti kunjuk Rama Bumet ya Bathara Indra tak tampa ranat uja pangestu tampan ana Bathara Indra inggih Kanjeng Rama kemulung kawula pundi wonten ing saka mugi dados jecimat anggen kawula gesang wonten ing kahyangan Kanjeng Rama kemulung ya Bathara Indra titah ulun Bathara Kresna sembah kula katur dumateng pun jagat Girinata ya dewa-dewaning para dewa Bathara Guru ya dewaning titah ing Arcapada ya Kresna sembah kita tak tampa Kresna ora liwat puja pangestu ketampani ya Kresna Bathara kasinggihan dawuh kawula pundi wonten ing pusaka mugi dados jecimat semrembah kawula sak keluarga sak negara Dwarawati ya Bathara Kresna Kakang Narada pepakpong merkencong waru doyong magedhong magrong wonten dawuh adiku Kakang Narada iki kaya beda karo padatan Kakang Narada kayangan Suralaya Kocak Kawah Candra dimuka umup kenggo ndut legedaba lumeber nganti tekan daratan Kakang Narada pepakpong merkencong waru doyong adi guru ya Kakang Narada kayangan hawane panas ya Kakang Narada Kawah Candra dimuka umup inggih Kakang Narada ndut legedaba lumeber nganti tekan daratan pepakpong merkencong ya Kakang Narada disababne opo kayangan nanti kaya mangkene iki Kakang Narada pepakpong merkencong Adi Guru menika dewaning para dewa Adi Guru menika nyepeng kasinungan sing darani cupu manik asta gina Adi Guru menika boten kendhat kalian Ngarcapada napa malih dewa. Adi Guru menika weruh sajroning winarah. Pak Bong. Nah, iki wis beda karo padatan wong iki nek percaya sing ora-ora ya tekoke nyasar. Pak Bong merencong baru daya. Adi Guru kayangan Suralaya Kocak
mungkin nek kula matur Pak Pong Rencong kaya kurang prayoga. Kresna nyun sewu Narada. Matura nyun sewu Narada kula mboten wantun babagan menika kan katuran medharaken babagan kayangan hawaning panas. Pak Pong Rencong lah panjur sing ngomong iki sapa? Hadi Guru. Nalika semono Hadi Guru nganglang jagat ngiras-ngirus ngentang-entong ya kuwi bulan madu. Mangkono Hadi Guru ngambah Dirgantara nitih Andini Lembu Andini banjur ing kono sesarengan karo garwa kang kinasih dacare ya pancen bocah enom burung selapan bulan madu. Wah tan kendhat ora ana jam-jam sing kosong lah ngono to Den Pemas. Lali Purwa Buksina banjur ing kono Hadi Guru Cangkrama utawa menika nindakake pakarti kurang-kurang luhur hingga kama tumetes nganti tumibana saklenging samudra. Alimbak-limbak gelang-gelang. Wow, ya kuwi sing diarani dudu getih ya dudu daging. Pak Pong Rencong Marudaya. Hadi Guru banjur ngono dewa kabeh padha mudhun ndeleng kahanan ana saklenging samudra kae Hadi Guru. Sing diarani kama salahke tamaki gegaman ora tumama. Siji gamaning dewa kae ora ana kang tumama mung gari senjata pamungkas. Ditamakake sing namake Bathara Wisnu Kocapa Hadi Guru. Kama ora sirna ning kama malah mujudake satriya kang gedhe kegirise sak gunung-gunung Pak Pong Rencong. Hadi Guru banjur ing kono mujud ya kuwi Bathara Kala. Bathara Kala manak. Hadi Guru, wah, kae trae Hadi Guru sing lagi nindakake ya kuwi pakaryan sing kurang prayoga. Kagyat risang kapirangu rinangkul kinempitna hampe. Ya si tukang walangati, si tukang nempaken hias. Dereng paripurna nggih nyuwun wawan sabda pangandikan kasaru geger njaba rawing sang putu kala. Jaluk talan. Long griya mangung kung kaduan re memang Bah, bunyi kuy. Hai. Sumpah juga.
nanging kok kaduan rimang lerleno tanpa ganding jagat ibu patoro wela dalahi tiang tenanane lambah boyotku ngagem busana pating galep biar kaya ngene duwe boyot ora tau ngopeni karo putu-putune Mbah sabar ger papong berkencong baru doyong magedong magrong iki lak putu biwa weh edian tenanane klambi ijo sapa iki ora meneh klambi ijo wah edian tenanane iya putuku ger kala muda wah iki to diwa-diwaning para diwa Mbah aku wis ra ngaturke sembah mergo aku ya ora tau kok openi mergo aku ya urung tau metuk lagi iki aku ngerti yen duwe mbah sing kaya ngene iki Mbah aku tak matur serak suwen putuku kala mudaya aku sak lami-lamine sak suwe-suwene nggonku urip urung tau mangan wetengku ki ngelih banjur aku kepethuk karo Pak Deku agah gede dhuwur sesiungan aku diaturi munggah ana ing kene supaya aku njaluk ganti sandangan supaya aku njaluk diparingi dicadhong pangan sing enak Mbah putuku kala muda aja kaya mangkono ya nggih kita ngono anak dewa ngono sing sopan marang sak padha padane ya nggih putuku nggih anakku ya putuku rungokno ya nggih nek pancen kaya mangkono njaluk ganti sandangan aku arep matur marang kita ya nggih iki tetembangane wong urip no alam donya ya nggih nganggo srepek wae ya nggih Om Awigenam Astu Nomo Sidem Sang Hyang Akasa lan Batari Pratiwi Dupi mijil binuwang ing samudra agelang-gelang kumambang alembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu aran sak mustika muluk mangarap-arap hanekaake Prabowo ketuk lindho lesus gung aleliweran beter pater kang antara murid mani ingkang kala rudra gesang madyaning triloka rungokno ya nggih wah edian ngomong apa to Mbak mengko dhisik ya nggih kala utuh Kang Padma Kala Cakra saking Sang Hyang Jagat Guru Om Awigenam Astu Nomo Sidem Om Siwah Moho Siwah
Nggih. Putuku sing tak gadang-gadang minangka dadi gantine wong tuwa. Iki ana Santi Purwaya nggih putuku. Om Santi Purwa. Dinang kita ring pusaka. Dina ring kabeh dewasa. Dumadya angga kita. Dina ring limpung Nanggayata. Dadya bau kanan kiring kita nggih putuku. Dina ring Gada Astrayata dadya pikir kita nggih. Purna dadya yaksa gung ngajrihi. Arana aranira kama salah. Ilang kadya banto nedol kisawa. Kita tuwin siung ngira kalih. Sirna kang upas kang ana angga kita. Awi genam asu nama sidul. Nggih putuku iki sastra telak. Manggone ana hangganing kita. Sanggala yeka sangkaning loro. Wisnu kena loro lungguhing ana otot lan rempelu. Kang Brahma kena ing loro lungguhing getih daging. Kang loro mulya dening Bathara Jagat Guru. Yang Jagat Guru kena ing loro lungguhing ana ing tutuk lan swara. Kang loro mulya dening Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal kena ing loro. Sang Hyang Tunggal putraning Sang Hyang Menang. Sang Hyang Menang kena ing loro. Sang Hyang Menang putraning Hyang Nurasa. Hyang Nurasa putraning Sang Hyang Nurcahya. Kabeh wis manunggal. Dadya sawiji lawan Sang Hyang Tunggal kahanan. Tunggal rasa pangrasa jati. Tunggal rasa jati mulya saka Purwasisa Hyang Mahawasisa. Awi genam astu nama sidul. Iki kala cakra nggih putuku. Sadurunge kita tak gawekne tetembangan Raja Kala Cakra iki nggih. Sabubare iki sira mudhana ana ing Ngarcapada ya nggih. Sira aja gawe cilakaning sak padha-padha. Mung sira menang ganggo gawe marang wong kang nandhang Sukerta. Tegese wong kena denda nirmala nggih. Putuku wong kang nandhang Sukerta kuwi nggih ana wong lanang kalan wadon duwe anak siji kuwi diarani untang-anting. Ana wong lanang lawan wadon duwe anak loro, lanang loro, wadon loro. Lanang wadon iku diarani Gendana Gendini. Lamun to wadon kabeh iku diarani kembang sepasang. Nanging yen lanang kabeh iki diarani uger-uger lawak. Lan uga ana wong kang nandhang Sukerta ya nggih. Sing duwe anak siji lanang wadon lanang iku diarani Sendang Kabeh Pancuran. Uga semono nggih kosok baline yen lanang yen nang tengah iku sing diarani Pancuran Kabeh Sendang. Lan akeh nggih wong kang kena denda nirmala. Nanging kita tak menangake nadah kala mungsa wong kang nandhang Sukerta. Nanging yo nggih putuku sira aja nganti wani marang wong kang bisa maca sastra telak sastra gigil. Apa maneh sing darani Raja Kala Cakra.
utawa sastra balik aja wani-wani kita nganti budaya kene uga aja wani-wani marang wong kang wis mariado sendang pangruwatan jengir sebab iku padha karo bapak guru kita kang ukir jiwa raga kita nggih putuku kala muda waduh panganku akeh tapi aku repot nggih aja kaya manggono wedan iki rajah kala cakra iki minangka pepalangmu nggonmu golek pangan ngono ya nggih senajan riko senajan kita sesiungan mangono kang becik tindak kang becik ya nggih mengko yen kebacut tindakmu kurang prayoga kita bakal nampa bebendu saka Gusti lumantar rajah kala cakra sing mbok sing tak wacake iki waduh wah boyoku wah edian jebul aku digawe kaya ngene aku karepe njaluk sandang pangan aku njaluk sandang ganti panganku ganti wah